Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Aku ki pas ape metu ya, walah njur sak pol-polku ka lho. Lah ula nang mlanggrang ning kono lho. Wis ben ae meneng iki kita nggawa pentong kok malah. Alah kene iki nggih berjerit-jerit iki kok. Ya Allah, guys. Paringono slamet, guys. Ula nek mlenggrong ning tengah lawang ki ape njaluk apa kowe? Ya Allah. Dek ngepasi surup-surup ya, guys. Ki ngono bar magrib. Lah kok ula wis ning ngandeng lawang kaya ngono iki. Lah desih ki ape metu lho, agek alah kurang sak jangkah lho aku son dhuwur njer sak empengku. Ayo kowe iki kolore pokok kidule Mas, aja kok ngarepe. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Ora mateni ula, mateni kala. Ora mateni ula, mateni kala. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Ya Allah, hatiku entek. Tapi ora melongan. Alah yo mbah pokoke jenenge kala ki piye, Mas? Lah aku lho kurang sithik iki. Wis sampe tak idaki ku mang. Untuk njure tak pol-polno kok. Lho nek wong jerit iki lho tek yo malah ora entang metu apa piye kok malah. Apa ngono tok iki yo. Sakmene gedene, guys. Masya Allah. Jujune Mas, sikilku ki mbuh ula. Tapi ora kok. Ula kobra mbuh ora ya jenenge ula, jenenge kala ki ya tetep wedi aku. Lah mikirku ki ya kaya keset iki kan rupane ya ireng. Lah aku ki jawaku ya pengen ngok njaba. Bar magrib ngono mikirku. Wis ben ae to ya mbok kendi. Ya dhek kresek gua ning kali. Gua ning Bintan. Lho. Cek ula apa Mas kuwi? Ula ja. Dono mbakung cek ula apa? Ora kuwi nek ula jangan. Alah ya Allah, guys. Selamat, cek selamat nggih. Atiku entek pokoke. Njure tak pol-polno. Biasane suwe lho, guys, gak tahu jenenge enek ngono kuwi lho kok iki mang kok iso gadang ning tengah lawang iki. Gak yo njaluk mati. Malah marani ning jero omah. Sesuk dibakar ae apa piye, Bapak? Walah, Dok. Enek ula, Dok. Ning omahku ndang mangkring ning lawang ngene iki aku ora njur jerit lawangku ngarep kono ae. Dipateni. Kae diguak Pak Agus ning kelurahan. Sesuk dibakar. Walah untuk njur nah tak pol-polno lepe tak idaki. Ula ireng kaya Ula. Ora. Oh, gak ula kobra. Ula apa ya? Mbah banyu, mbah kobra, mbah apa kok. Walah. Piye? Walah halo guys. Walah halo guys, ngono. Aja diganggu Kak. Aja diganggu, Kak. Enek ula, Nduk. Mama, nggone Mama ki enek ula. Diguak Pakde. Heeh, ulane ngono dipenthung Pakde, buk ngono. Walah Mama jerit-jerit sa. Kemang endi? Buk Nunu. Heeh, Buk Nunu dipenthung kayu gedhi. Heeh, dipenthung. Ayo ndelok ayo. Ayo Pakde tekoki. Pakde tekoki. Ki apa ki kotor ngono kuwi? Piye nek halo guys piye? Oke. Halo guys. Dek Sa nggih bar mantuk buah, guys. Oh. Dek sabar mantuk buah. Dek sabar buah, guys. Iki kok Dek sabar mantuk, guys, ngono. Bar buah ngono piye? Wes engko yo gak ketok Adik. Kalau Pakde nganu. nganu sik 100 mangkal sik. Apa? Cendong. Anu kudune yo ngono dok genine iki cilik Cilik omah pengen tak sik kira bruduk-bruduk yo tak cilik ae. ning pawono. Memang nek mbok ning kompor kene atuk man. Kowe iso alah yo jenenge bocah kok koyo ngono. Wah dikuak ning pluruan kok sesuk dibakar. Peteng-peteng. Ula gedhe kong.
Gede ya ora entuk dawa nek jare Pak Agus ula banyu. Kan rupane kuning ya. Anu wetenge putih. Banyu. Lah ya lho ngono rek mlengkrong ning tengah lawang terus yo gak kobra kok nek kobra ndangak aku yo. Lawang sapa? Tengah lawangku ngarep kono apa tak idaki yo meneng ae iki. Lawang arep kono. Yo, lah Pak Agus nggowo pentung tak utik-utak tutuk sirayu meneng ae. Jiluk. Jeluk mati yo. Lah wong ngene lho mikirku lah yo, magrib kok enek kala. Aku nera walah. Ndang apa tak ideki kurang sak tulan iki lho, Kong. Lah ndeng kaset ireng yo gak ketara. Lah mikirku ki nganggo njaba cah ngono. Lah kok ndelalah walah mlangkrong aku ora dhuwur cak empengku. Pak Agus metu. Pak Agus metu nggo HP iki. Jeluk piye, Kong? Jiluk ruwat. Diruwat? Apa nih terus sing diruwat? Pengen mati kaya Sing ulane kuwi. Lah ya iki ning jero omah ki nganu, guys. Hawane kan sumuk. Kayak udan, paling ula ki ya sendo metu koleng. Nek ora ngadang lawang iki. Lho, ngadang ki nek roh wong iki kudune ya ndang mlayu ae, Kong. Lah Pak Agus si pentung malah diunyak-unyukno ngene lho. Apa dituthuk ku ya meneng ae kok ngantek dituthuk ku ya meneng ae. Lho dituthuk pisan pindho rek langsung mati, Dok. Gak yo mati. Lah yo, aku iso gumun aku. Kata kabeh iki aku pegel. Pak Agus ning kamar wong iki. Kowe melok yonge apa melok ibu? Melok mama apa melok Melok mama apa melok ibu? Melok mama. Nek melok mama Kowe iya anak iya. sapa ya? Anake sapa kowe? Lah anak ibu dek melok mama. Lah yo. Nek melok mama anu ki karepe piye? Ibu pek kakak oh. Lah kowe ngopek mama oh. Iya, engko turu melok mama kowe. Ya wis melok mama. Engko. Engko nek enek ula neh ku piye? Melok mama. Piye jeke nek enek ula neh? Kik ngono. Ulane kik ngono. Ya? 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 Aku terus dadi griming-griming ya wedi. Wis suwe lho, guys, gak tau enek ngene iki wis suwe. Basa nganu rek terus mecungul nah ini terus dadi griming-griming ngono sikilku ki. Pak De ning ngono tang nderek Pak De. Aduh, pentelku kok krames ki piye? HP ini kakak anggek dicas, gak boleh. Gak boleh nyilah ngene Pak De. Pinjem Pak De. Gak entuk ndelikna ya kok kandhani kok. Ndi ulane mang ning kono lho, Nduk. Kok lho ning kono ning nganding ngono. Lho aku kok kene iki yo gak ngingeti nek kuwi nek ula apa piye yo ya. Alah karek aku ndase sing kok. Karek kurang sak jangkan ki lho sikilku ki wis ngene. Lho aku langsung ngono walah. Jare mbahku yo ula banyu wong dadane putih. Alah koyo lah mas aku yo mirip keset kuwi yo ning ngandinge yo gak patek nguwasno aku nek kula. Mama apa, Nduk? Bar mam es krim paling kuwi. Mam es krim. Iwak wedhus sapa ya wong anggek digodhog ya iwak wedhus iki. Mapun demek iwak wedhus, Nduk? Nggih. Demek iwak wedhus. Ning didik demek wong digodhog ning pawon kidul omah mosok demek. Halo guys. Piye nek dadak iki? Nek mbek Pak Ede ngono lho. Wis ponakan dlodok kuwi. Saru. Sayang. Pak De sayang. Ya halo guys piye? Halo guys. Pak De cium. Gak disilahi HP ngono gak dicium. Halo guys. Cium sik Pak De. Halo guys. Piye? Ben dono, De. Nek ula ning kono neh, De. Dono kuwi ben dicokot ula. Ngantok ae ya. Dono. Didono. Mah. Tipake tak mbok nganu banyu ya, nganggo gombal ngono. Tipake. Gak. Lah kuwi Mas sing mbok pentung ning kono kuwi gak anu. Lah jere Mbah Kong ki nganu, ula wis njaluk mati kuwi wong roh pentung barang iki kudune rak yo cengkelak nang mlayu ngono yo nek tarah ula ngono. Lah dik meneng ae. Mbok pentung pisan pindho kok yo langsung klengkeng ae. Piye kae lho Di? Sapa?
Wis bar halo ges sik ngomong ning kono Dik. Kemarin ditumbas es krim sapa? Kakak. Nanti nek tumbas. Wong bar buah kemang. Kemarin buah nanti. Numpak mobil apa numpak motor, Dik? Numpak apa? Buah ambek sapa? Kakak nang omah Dik ambek kakak. Ambek ibu ambek ayah. Oh, saru. Nggih. Buah ambek sinten mang? Hah? Buah karo sapa? Karo sapa? Hah? Ya Dono, Dik. Ben cokot sikile, Dik. Dono. Ben cokot sikile. Alah, rasane kaya isek trauma aku, guys. Trauma. Tipake ndi yo kene getehe tipake iki. Tapi aku yo wedi nek ngundang yo enek upase, guys. Yo gek enek tipake geteh apa piye. Kok tak osok-osoke banyu mbek gombal. Terus dibuak gombale. Terus nape anguk-anguk nih iki terus dadi griming-griming ngene iki. Tolong. Tolong. Tolong apa, Nduk? Apa Dek tolong iki? Heh? Tolong diapakno. Kunciran kok. Tinggal rene, Dek. Ayo ning warung, Dek. Tinggal. Ben ning kono dhewe wonge. Tinggal. Tinggal. Pade lah. Malah jarak Dek iki. Tinggal tak tinggal mamak lho nggih. Lha kuwi engko mbok ora arek men kakak ben marah-marah kuwi engko bantale. Mbok ora arek. Nggih bar dibersihin sawan utuh kumeng. Anggere rene iki walah. Pokoke iki lho guys, di minyak baju iki di odel kabeh ngono. Piye ya? Anak sing komen minta resep sambel lontong kecap. Gampang Mbak, resep iki sambel lontong kecap iki. Paling pol gampang, terus bawang karo lombok kuwi lho digoreng karo kacang. Digoreng terus diulek kayak kecap wis dadi gampang kuwi. Walah kongkong. Kene iki lho. Yo awake iki separo ning jaba, lah sing separo ki ndase wis ning jero omah kono. Oh, kula dadane putih. Putih banyu kok, Kong. Yo niki digebuk Pak Agus. Lah iki ngene lho, Kong. Lape iki serondok ngalor sithik ngene. Lah aku ki kok kono, Jawaku ki yo ndelok njaba. Ndelok banyu. Karek kurang sak langkah ngene iki lho. Kudune nek ula nganu ki roh sikilku ape nganu aku jerit-jerit kudune wis cengkelak mlayu ya. Lah ku yo meneng ae. Lah Pak Agus metu kok kamar tak suwengkren pisan ae. Lah munyuk-munyuk malah nggawa HP. Lah ngono ki selak mlayu aku ngono. Rantengku pentung kok malah aku ki ngono. Lah ngono ki pentung ape di Ora slareng-slareng kuwi ya. Oh, ora dadane putih. dadane iki putih, Kong. Dadane putih halus ngono lho. Putih ngono dadane iki. Ulane iki gedhe, Kong. Sak jempulan sikil Pak Agus kuwi lho. Tapi yo gak ndek tenanan yo untuk dawa nek kumeng. Kandhane aku ki yo ora ngingeti ngisor. Sing tak ngeti ki yo ratan ngene lho kok ning jaba. Rata iku. Ning jaba sembripit kan ning jero omahan sumuk. Hawane iki sumuk panas ngono. Jawaku bar magrib ki njungok-njungok ngarep kene. Ngono mikirku ki. Lah dadak ape ngene lho mlangkah lawang ngene teng kono wis. Lah aku ki njuwurin jerit Mundur-mundur ngono aku jerit. Darani nggone iki nggon kecelan kok. Lah iya kiwa tengen ya padang. Cara menawa mlumpat ya mlumpat kondi. Kidul omah ya tak hebel kaya ngono ya, Guys. Maksude iki ya rapet ngono lho. Ya jinise ula ki paling ya wis kon dadah kaya ngarepan kene iki. Mlayu mlebu rene. Aku kadang ki ya alah bayangno sok ngantek gumun aku.
Wong yo padang jingklang yo gak barudan yo piye rek iso yo njaluk mati mbomboh kuwi. Jinise kala. Iya mbok. Diomongi wis mikirku ki yo nang jungok kene golek hawa sembripit ngono. Wong Dinda yo ning mburi, Pak Su ning kamar dene kan sepi aku bar magrib ki metu-metu cah ngono wong nggon yo padang jingklang ngene lho kok. Lah mikirku ki yo ireng-ireng ki yo ora tak pikir nek kuwi ki ula wong keset rupane ireng ngono. Yo ning andinge keset lore pas kuwi iki awake separo ning rono sing separo mlengkrong mlangkah lawang ngono dik. Aku nganggo pring kok. Pak Agus nganggo apa? Reng kayu ya Mas Meng. Nganggo reng ya Mang. Ora apa nek pring ning etan omah kono pemek ya kaduan selak mlayu ngono paling mikire ndek. Diomongi aku ki kaya ijek ndredeg piye ngono lho. Entuk ku ndredeg ki kok apa go ngape tak idak ku lho untuk ku njur-jerit iku mang aku. Ora roh sangkan parane kok ujug-ujug ning kono aku ya ora kepikiran nek kuwi ula apa piye ora. Ya nggone nang ngono. Nggone yo ning ngene iki ndak yo mikir teko kuwi ya. Kaya jek griming-griming aku. Neh lara omah ki balone pedhot ya ora ditukok-tukokno. Petenge kaya ngono. Iso ngene iki tenan ape tangi petengi terus mripatku terus kaya ning-ningen ngeti anu terus kaya enek ae ngono. Cara ngono nek anu kok masuk. Mikirku malah ngene jeriku wis meh sura. Sesuk sore kuwi ya surane. Kayak kuwi malam Kamis malam Jumat kuwi lho kok enek kala kaya ngene ngono mikir kuwi. Diapakno jute ape dipentung barang ku lho kok wis prenge Pak Agus si mondal mandul kuwi kok ngarepe Mas kok anu takon kok pinggire ngono lho nuthuk genah. Lho kok ngarepe ki nek nuthuk piye? Wong ula madhep ngetan ngono ndang dheke malah koetane ngono nek nuthuk gak yo kok. Terus takon kok kidole ngono anggek dituthuk tuk-tuk ping pindho ki yo langsung anu iki, Gong. Iki pas mbok idak iki tak osok-osok banyu mbek gombal ki mangkene iki. Yo kene keteh gak apa iki. Ndak ula tenan apa ora ya Gong aku yo mikir kadang iki. Lah yo ula dituthuki sirahe kaya ngono ek tuthuki ndase rek gak enek geteh apa piye. Yo ora tenan. Mbok delok ning kono nguritan to. Sesuk dibakar ngono. Ning kalenan ku ya. Oh. Lah ngono wis mati kok. Lho entuk ku nganu ki nek ula biasane digewobuki sampe nganu ngono kae Gong. Lah Pak Agus trimo tuk-tuk ping pindho meng. Ya mati gak klopet-klopet blas iki. Aku ora Jawaku ku yo jenenge kok kono yo ngujrus ae aku yo nggon resik ngono yo enek ireng-ireng yo ora ngematno. Lah kok ape sak langkah ape metu ning lawang ki lho aku iso kaya trauma aku. Jijiten ngono rasane iki. Mangga salat delok Isa. Wis dililing, Mak. Mama aku wis kaya kudu gak konsen ae dalem bantene merem cah ngono. Merem malah mripatku dijidet-jidet. Raiku dipluki sapu wingi gak Mak, lah diceluk kon piye? Kaya meneng ae aku. Malah, Mama. Aku meneng ae muwer meh celuk Pak Ede. Di ngono Pak Ede. Wong nek nang salat dikon ngejak dimong sing anu kok. Wangel men lu malah walah. Iki lho Sa. Anak cicak Sa. Isa sing kene wis batinku ki tak batal napa ora, salatku ki tak batal napa ora. Lah malah rai dipluk sapu ngene lho, Kak. Ambune. Sapu ambune nang badhek bau. Oh alah. Ngono tek ya ora digendong apa dinang disusul apa piye. Ora nek Pakde dimberno ae. Tambah lah mripatku merem malah dijelidet-jelidetno. Celuki, Mak. Mama. Nek eleng kok alah. Yo. Lha piye wong diomongi bar salat
Dek, nek mamak salat ya aja diceluki nggih. Hah? Apa? Malah raiku dipluk sapu ngarep kuwi gak. Oh alah. Lho ya ni tenan. Marai aku roh entukku parake rono ki roh nek pe salat ndek iki. Mulai gagenan nututi ae. Makane pe salat nek sawis ora konsen blas. Lir rono endi? Malah nang rono. Wis, oh ya roh nek nggone salat kono, Dik. Angger gek enek ya dianguki ngono, Dik. Kayak acil rene nok. Dek bengi-bengi rene ape apa, Ndek? Apa pengen wangi bathuk ya? Mbah. Nek meno gawekno bumbu mosok gak bumbu iyane. Ampe mbok cak ning ndi? Iya. Mbok cak ning ndi? Es krim bakule tutup. Bakule wis tutup, wis turu. Bakule wis gak sah es krim. Ayo Seh. Ya, halo guys, santai, Seh. Halo guys, ngajak tumbas es krim guys. Sa mau tumbas es krim. Halo guys, ayo pisan tas. Dek Sa nyuwun apa? Krim. Nyuwun apa? Akim. Heh? Akim. Gak patek krungu Mama. Nyuwun apa? Nyuwun apa? Es. Es apa? Akim. Es krim? Allah. Pegangan. Tinggal deh. Dek Sa tinggal deh. Tinggal. Wis kadung tuman nek sore ngono kuwi. Numpak nang motor, ajak tumbas es krim. Iki wis enek seminggu ya kok gak udan ki. Wis enek seminggu kok. Hah? Endi? Oh iya ndek ngisore aku bar ndek ngisore kae ya. Winahku ki anggek seminggu kok. Iya ya Selasa kae udan. Kembangku garing guys, ora disiram iki pirang-pirang dino. Walah, aku ndungu adik sing mang rene tenan. Lah tak tekokno mbadok ki timbel rene ada endi ora iki ngono lah dadak maning kene to. Layak man. Walah, lha wong ning kene layak man mbadok tak tekoki gak ero. Wis disoteng. Lah gak ya ero nek. Ora tak ketokno kok. Ora nyoteng-nyoteng gak. Lho, lah ya ndak ero. Lah ya ketutupan gabar ketok kok ya sak ya ra. Lho aku ki ro embel ngalorem ki, tapi rek nyucuk ning kene ki no. Heh? Wis ape do beroperasi ke tengah sesuk. Ape do nganu yo. Suntik kabeh. Anu implan ku ya. Iya. Lho, lah jere jemah apa kae kowe? Lah nek sesuk ku ya sedeng mari ya. Iya, Nganggo surat nikah bareng. Iya. Lho. Ning ndi iki puskesmas kene? Lah nek sesuk aku yo gak iso. Lah piye do masakane pe implan iki piye le? Ngaran bocah kok masak apa doke. Lah terus angkat junjunge wong aku pe ngabuk barang. Sesuk ngabuk kowe. Anu jemahe. Mak supaya gak iso. Lah iya, lah kowe gak sida melok ngabuk. Lah iya. Yo briksek. Lah piye? Ya aku mesisan aku cara melok ra malah rentuk wong aku Mas Arif. Mbah Mi wis gak iso jemah kuwi. Masakan.
Mbah Mi gak iso. Mbah Mila masakane mak pina suroi. Nah piye? Jane yo pengene yo kuwi yo 3 tahun nang kek bongkar pasang. Iya jane. Kowe yo bongkar pasang ya, Jan? Sing mati ya. Empat iki Aku ping 3 tok wis aku. kok kepindo iki. Lah aku jar takok buku cilik ben jare nek wis ping 3 enggak boleh. Lah giliran iki tak takokno jare oleh. Paling kono nganu. Terus informasi kono neh paling. Lah yo mak iki tak lho timbel beneke rene, Dok. Endi le ora enek kok ngono layak man. Guyu kan orang banter, orang timpeng. Lah iya ki mang aku ning jopo mbek Mbah Kong. Lho, Lah gelegar ngene iki lho. lah timbel ning kono kok aku ngono Lho, jane iki sesuk yan nganu rak wis bar dikowaki sing mbon anyar Kuwi sesuk ki kon ngekeki brambut kelek pitik kuwi wis bar kowakan sing entuk itu anyar. Lah sesuk ki posisi aku masakan yo aku yo muni gak iso. Tapi kuwi jerene mok golek wong saithik, soalé lahane iki mok saithik iciran 3 pas ngono apa pira. Lah lho ora ketok. Ora ketok wis setengah badan ngene kok. Lah sing Pakde iki ngene. Mak, anu kowe sesuk ngiwangi masak Mbah Dok. Ya, lah kon apa? Nggone Mas Arif kon buaki telek pitik jane kowakane kuwi sing mbah nanyar ngono. Sing angke entuk tuku neh ki malah iduk kene iki, Jum. Iya, tapi edak kene iki bar munggah kalau Yan. Bruk cilik gak terus munggah kuwi Terus enek tebu-tebu kuwi saurunge tebu malah iduk kene iki lho malah. Rego pisanan 9, terus 5, terus sampai 4 ngono apa piye yo? Telunggon, heeh. Yo selokasi hidup ngono kuwi. Edak. Lah dijajah ada nggone Mas Arif kabeh iki. lho malah dikei luang pekerjaan apa ya alhamdulillah. Dikei ladang pekerjaan kok. Lah iki ya jemah kok cara ngono kowe gak iso, Mbah Mi gak iso. Kok terima Mbak Par mbek aku mbek sapa? Engko paling ya mbek wong lanang-lanang. Jere iki mang aku ditelepon. Nek akeh wedok iki rekoso dhewe kaya sing guwaki telek pitik kan lanange loro limpek ngono kok. Iki engko diakehi lanange rada akeh. Ben iso gentenan nek ngusung ngono. Soale Korea kan ngusunge sithik-sithik. Lah yo, apa wis nganu Is? Lega penggalem. Kuwi iki ora usah gatekno Mbak Dinda karo Dek Viana. Kuwi ngono do lambe ember, wong kowe diguyoni ngene mbok engko tenanan nek kowe kok. Lho ora anake buem lho kuwi anake sapa? Metu kon ndi kuwi iki? Ndak ning tebunan, sur tebunan ki nek wong ngetokno kowe. Lho ngono kok mbok ambil lati. Alah, ora ngarah garangan ngetokno kowe iki gak ngarah. Lho wong buem ki lho apa nglairno kowe sing ketutno sapane rayonge Ndek Ben. Ning gone dokter. Ning gone dokter dalam jeke bayi adik barang ki nglairno adik sing nunggone sapa? Sing nunggone yoyonge. Sing terak-terek rono rene mek bantal mekno kloso mekno marik-marik. Wong lambene Mbak Dinda karo nan Viana kok mbok gugu. Anak temuan-temuan kondi. Celeng lairno kowe. Anak temuan kok tebu lho ngono wis purek Mas Am dik sore jere. Alah. Oh nek ngenteni 10 tahun ra metu-metu kok. Kowe iki lho entuk ngenteni kowe iki 10 tahun iki Buum kuwi. Masane iki wis ra ndek anak. 10 tahun ki anggek tukul kowe kuwi kok. Ora usah gatekno Mbak Dinda karo Piana. Kuwi anak, kuwi iki anak emas kuwi iki Mas Sam. Oh. Anak emas kuwi iki. Lho 10 tahun nek ngenteni ngantek lho metenge kowe kuwi Mas Sam buem mulai mergae. Babar pisan mergae ki ora temu mangan turu tok kok. Mas Sam piye? Oh alah. Terus cocote Dinda kok mbok lebokno ati. Tapuki kae wonge.
Udah diguyoni, guys. Kuwi iki apa anake Bu Is? Kuwi iki lho anak temokan kok sor tebu ngene gak ndeke dilebokno ati. Sor tebu nemok bayine sapa garangan. Kalau wonge do nglumpuk kalau seneni genten. Oh kok bayani tenan. Lah ya piye cah nek penggian tang buruk-burukan ngene iki ya. Iki sok ben pas kowe masakan kaya mari ya, Bil. Tanganmu nek saiki Mari ya. ngono. Sirong minggu kok. Seminggu ya. Lah ya sedeng mari ya. Tapi tarakem ya kudu kuat. Dokteri. Lah obat saiki lho mandi kok. Iya. Aku ki jane pengen melok tapi kok ya wayah mergae ngono lho, wayah ngene iki lho. Terus yan kuwi engko. Nek ngono kuwi, gua telek pitik kuwi lah sesuk aku kon ambek Mbah Lampi lah. Aku masakan iki piye? Enek bature jane Mbah Lampi wong trimo sak itik. Iciran sing telung pas kuwi mbah pira ngono, mbah pirang sak. Mbah paling mbelek demirah bareng-bareng. Tetapi aku ngiwangi doe terus piye? Kayak yo mosok kok yo kowe do ning puskesmas, timbel iya lah gak karek aku mbek jayem kok. Untang-ungkul gak karek wong loro kuwi. Lah wong kok isuk yo ndang mantuk, aku kon budal dhisik. Gas iku paling jam 09.00 paling mulih kok. Jam 7 budal yo sesuk kok mbleler ngono. Ndang antrian dhisik ngono. Wah aku ki trauma ki apa ae. Ndek mbeneng adus ngedusi ngatoki. Alah. Lho, lha wong bengkak lho mbel wekku, diomongi kok malah tak gawa ning bidan neh jerene nerak otot noke. Wah, boh gedhi terus rupane yo Yan. Rupane wekku kae piye gosong wireng koyo geteh mateng ngono kuwi lho, gak iso metu. Ya sak jare Bu Suci ae. Diomongi aku sing nyandak bocah coro-coro do mangkal kuwi kok. Do PKL kuwi Dik gak. Malah aku koyo wong trauma aku sampe dietet-etet ning puskesmas kuwi. Aku terus Pati rasa isek yu. Embel. Lah aku lho Pati rasa mulih isek, Mbak. apa mulih digoncekno Mbak Put kae. Lah Mbah Sati yo pasang aku goncek Mbah Sati, Dik. Dadak wonge aku mau nek gonceki tanganku gak. Ngono aku terus digoncekne Bu Puji kuwi mulih. Sesuk dhewe arek. Iya kudune nggo motor dhewe. Iya arek dhewe. Ka iso. Jane yo pengen melok kuwi. Aku nek melok cara ngono iya ki atuk bayar lah kuwi mbel aku. Tapi rambutnya. Aku nyoplokno tak coplokno ning bidan kok ora krasa blas Lho kok. bayar mek ora padha wong Ibu Suci sing nangani. Lho ngono ya jenenge bayar mbek ora ki yo. Aku yo empah Pak Agus yo ngakon nek bayar lah ora apa-apa ngono.